Syekh Waliullah Ahmad Mutamakin wonten ngersa kasepuhan wonten Kiai Haji Muattohir wonten Kiai Haji Zaki wonten sedanten para hamalatul Quran ingkang kula hormati, kula kederek bila sungkawa atas wafatipun Kiai Umar saking Cirebon. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Niki kula kasuwun nyukani mauidho saking kasepuhan hajen. Kula matur mungkin sedasa menit saking ayat-ayat Syajaratul Ma'arif ingkang seterusnya nipun ngangge naskah ingkang ditulis Kyai Haji Ahmad Mutamakin nggih Sahibul Haq. Kula badhe cerita bilih kultur nggih, kultur tradisi nyebut leluhur niku mboten sombong. Tapi tasyarruf. Tasyaruf itu orang merasa terhormat mergi babai tiyang sae. Mergi dawuhipun para ulama, Allah gadah sunnah, gadah tradisi. Ketika orang baik itu pasti dinisbatkan sama mbah-mbahnya. Ini tengene ayat ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin, sing ditung pertama min dzurriyyati Adam. Tiyang sae sedanten mesti min dzurriyyati Adam. Nomor kali wa mimman hamalna ma'anu. Mergi sause wonten tiyang kathah maksiat niku tiyang-tiyang sing maksiat telas sing kantun namung tiyang 80 sing nderek safinatin. Mulane generasi kula jenengan pun generasi steril, mun boten gadah mbah-mbah sing kafir. Mergi disebut zuriyataman hamal nama anu. Terus pertama kita berstatus ya bani Adam, setelah ada proses wau sterilisasi niku dadi zuriyataman hamalna kami disebut teng Yasin wa ayatullahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhur. Terus disebut malih wa min dzurriyyati Ibrahim. Disebut malih wa Israil. Nembe setelah niku Islam lebih luas lagi wa mimman hadaina wajtabaina. Setelah itu ndak ada siapapun boleh saleh. Ya tentu kita niku lebih hormat saleh sing mbah-mbah saleh mergi proses saleh pun panjang. Kula piyambak niku mbah kula kandung piyambak niku nggih turunan hajen. Jadi mbah kula kandung namine Fatimah gadah ibu Sofia niku mbake Mbak Yune ibuke Ki Sahal mbake Mbah Badiah. Sofia niku gadah ibu Hafsah binti Maksum bin Saleh bin Asnawi Sepuh. Asnawi Sepuh mun tiyang kajen putrane Mbah Jiroh, putrane Mbah Godek Alfia, terus putrine Mbah Mutamakin. Terus kula niku nggih ora kalah-kalah banget mbek Mas Nadif jane. Nggih kita seduri. Dan itu sah. Sebab Allah nyebut tiang saya mesti nyebut mbah-mbah. Kula niku ngrasakno mangkele dadi turunan wong saleh. Buyut kula niku wakaf nggih madrasah nggih masjid kathah, tanahe ombo. Kula niku nate ngontrak teng Jogja. Dadi anak turune wong saleh ku yo cara alim yo rodok pantes mergo putune ngontrak mbah-mbah mergo wakaf nggih kangge masjid kangge napa? Madrasah. Sausé kula kramat piyambak mulai mboten mangkel. Maksudnya sing irim ben ngertos. Terus mbah-mbah engkok tanah tidak ada madrasah, dia waktu ini mulang. Anaknya katus niki nanti jadi penyiar radio teng Mesir, mereka ora keduman warisan nih. Saat ini mawon mulai payu pidato nih, kadang bisa ngoni kas masjid. Terus dia mbah-mbahe wakaf kaki masjid, anak butuh nih untuk salam tembak keng. Masjid, mungkin di sepuro pangeran untuk nerasa takok hukum ebiya cara fakir nih. Tapi kalau cerita. Terus kula ngertos keramate Mbah Mutamakin niku akhir-akhir niki tambah ngertos. Sudah akhir-akhir niku kula sinau kitab niki. Kula sinau niki tenan mboten krana badhe diwiang mboten. Sakwise niku 4 hari yang lalu adik kula riyen mondok teng Mbah Zaki namine Mamak Fuad niku cerita, "Mas daduri isi teng Mbah Mutamakin. Kitab niku pun kula sinau niku. Dengan segala perangkat ilmu sing kula gadahi. Mulai tafsir, mulai tasawuf, mulai dan polanya sama seperti wirosah. Wirosah sing dilambai Mbah Dola, dilambai Kiai Thohir, dilambai Kiai Duri, Kiai Nawawi dan tenagur yang mriki. Kula beri contoh ngeten nggih. Nanti saya baca sesuai teks aslinya, meskipun saya baca dengan
nahwu saya, karena teng mriki kula mau menerembukan kalian beberapa ahli. Niku nahwune niku nahwu kuno. Kula nu gadah kitab Quran tulisane Mbah Kalijaga. Niku nggih radi ruwet nak maca. Nahwu kuno niku ngaten niki mungkin sing nekuni sapah ngertos. Ketika ditulis wawu, hal hiya wawun bi ainiha am hiya suratul hamzah niku pancen mari geger terus. Makanya walam yakullahu kufuan ahad. Niku Imam Asim maca kufuan. Mergi piambake nganggep iku wawu. Tapi ini secara ikrob janggal, mereka yang maknanya sepadan kafa ayak fa'u kufu'an. Sehingga iku wawu itu wawu tenan apa suratul hamzah. Ya terus ini terus jadi kira asapah. Mulanya sampai anak ngaji sapah itu mari geger terus amana yu'minu imanan. Terus imam liane, imam asroh maca yu'minu ya yu'minu. Wong amana di'elal sange amana, mestinya yu'minu ya jadi yu'minu. Imanan aslu imanan di'elal. Terus Imam Asim itu pancen nggih. Kadang nggih ngelal, kadang mboten. Piambake maca huzuan, tapi teng fi'li Allahu yastahzi'u pakai hamzah. Tapi teng masdare mboten hamzah huzuan. Ketika yang lain baca huzan huzuan. Nah, naskah Bang Mutamakin itu sing ngoten, dadi kadang hamzah ditulis wawu. Dadi nggih ra diuntung mergi sing maca kula lah, dadi rodok roh. Terus maca Mas Nadi nggih duka mboten kertas. Nggih Mas nggih sami-sami roh maksudnya. Tapi ini kalau cerita, jadi naskah dulu. Kalau kan dah Rasem Usmani orisinil, saking riyen saya nemukan itu dari tek-tek ulama dulu, karangan Ibnu Jazari. Niku pancen ngeboten enten Hamzah. Pertama yang menulis Hamzah itu Imam Khalil bin Ahmad Al-Farohidi, gurune Imam Sibawai. Niku nyoplok Ain, Rasul Ain. Riyen boten enten. Sehingga Imam Nafek baca ya Yuhan Nabi'u. Tulisannya nggih iya, tapi beliau tetap baca Hamzah. Bainan nabiya manaba'anillah sing darani nabi wong sing nyeritakno Allah, nyeritakno ketentuane Allah disebut nabi un wong sing cerita. Imam Asim hanya memahmuskan yang di fi'il, nabi ibadi wa nabbihum an dhaifi Ibrahim. Mulane pola sapah niku nggih seperti itu kira-kira, pokoknya hamzah dadi ya, hamzah dadi wawu. Nggih ngoten pola-pola itu. Nah, tulisan Mbah Mutamakin itu masih dengan pola itu. Pola itu belum pola modern. Pakai khotot modern, nak hamzah gini apa? Hamzah, nak wawu gini apa? Wawu, terus niki maklumat mawon kersane ngertos. Terus kemudian fadha'ilu hamalatil Qur'an tu, fadha'ilu hafadhatil Qur'an tu luar biasa. Dawe ulama-ulama, riwayat saking Musnad Ahmad, Ka'bul Ahbar niku tiyang sing peneliti kitab-kitab samawi sing disebut ngene tiba niku Al-Hadithu Tsani An Yasar bin Atha An Ka'bil Ahbar. Ka'bil Ahbar niku masuke Islam. Niku sausé periode Sayyidina Umar. Mergo data kenabian cara beliau dianggap kurang. Piambake maca apa seperti Alamani Abi Thara ta ila sifron wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhu sunduk. Falamma mata abi fatahtu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhiras zaman mauridu fi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu Bisham. Niku piambake menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dereng kurun iman. Mergo datane cara piambake urung lengkap. Mohon lahirnya di Mekah sudah benar, hijrahnya di Madinah sudah benar. Tapi belum ada pemerintahan sentral di Syam. Sausé Sayyidina Umar wonten futuhat, piambake masuk Islam. Mergo pusat kota sudah di Syam. Sausé piambake masuk Islam itu sudah di referensi tentang sifat Rasulillah tenggene Taurat kalian Injil. Termasuk sifat yang disebut tentang Taurat itu ngeten. Kulo tes hafal ta kene, redaksine ngeten. Yalu munani ahbaru Bani Israel. Di semua khilyatul awliya itu tulisannya pun ngangge wawu jamak. Yalu munani ahbaru Bani Israel. Dan ini kados naskah Mbah Mutamakin. Kados tenggene Quran wa asarrun najwa alladzina dzulamu. Niku mesti ulama berdebat. Nah alladzina dzulamu dadi fa'il, berarti ana fi'il duwe fa'il dhahir sing wis ana wawu jamak. Niku kasus kan cara wajari til fi'la idza ma'usnidal isnaini au jam'in kafazas syuhad. Akalunil barokis, mau ditahmilkan akalunil barokis gak boleh, Quran itu harus ditafsirkan afsokhil lughat. Akhirnya ulama-ulama nggih kados Quran Indonesia nggih dipetik waqaf wa asarrun najwa diwaqaf. Asarru itu sapa? Alladzina zalamu tegese wong-wong dolim. Dadi mboten angsal dadi fa'il tapi dados badal saking dhamir teng wa asarru. Nah, tenggene kitab Taurat itu ada keterangan yalu munani ahbaru Bani Israel anni dakhaltu fi ummatin farraqahum awalan summa jama'ahu. Jadi tiang-tiang ahbaru Bani Israel gojlok Ka'bul Ahbar. Islam itu cara kitab Taurat
iku ana telung kelompok. Iku mok gaya-gayanan tok. Bariku gayane dipisah, gayane diklasifikasi, gayane di gaya firqah. Semua jamaah tapi kemudian nanti jadi satu. Sausai Ka'bul Ahbar masuk Islam, niku apal ayat tenggene surat, nek mboten tepat surat Fatir, apa surat Ahzab pokoke ayat summa arsalnal kitaba alladziina istofaina min ibadina. Wong-wong sing apal Quran niku berstatus istofaina. Pertama dipisah-pisah, di gaya tafrik, di gaya firqah. Faminhum dzalimul linafsi. Ana sing dzalim wis ngapalno Quran kanggo didol sithik-sithik go pilkada, ya sono sing dienggo jimat wong sugih-sugih, ben wis macam-macam lah. Wis sing setengah ro tengah dzalim nggih kathah, sing dzalim beneran nggih kathah, wis pokoke kathah lah. Sing mboten dzalim nggih langkung kathah ngoten. Terus faminhum muqtasid. Kalau dijajahi bapak, nak didawi Mbah Dolah, Nur kowe iku sing sregep. Pokoke nak iso sregep. Ben nak diundang iku muk genti deres. Jadi misalnya Senin bapak deres, Selasa diundang berarti ganti tempat deres. Lah nek ora tau deres diundang deres berarti deresnya mergo diundang. Terus niki nyindir Hafid-Hafid kersane tambah sae. Dadi sampean nak kepengin ora status order tiap hari yo khataman. Dadi kok nak diundang berarti genti nggon khataman. Tapi nek ora tau khataman yo gon deres. Tapi nek ora tau khataman ning omah bareng diundang kok khataman berarti berdasar undang. Tapi dia tetap sahih ukuran. Ini kita mau cerita mawon, buatan nyindir, kita cerita mawon, buatan. Malah ni pulau ni mulang terus. Jadi nak pas kan ngaji, dia tetap mulang, mau gentinggon ngaji. Terus wamin humuk tasid. Terus nomor tiga wamin hum sabiqum bil khairati bi idnillah. Terus dawai kali Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ha ulai biman silatin wahidah wa kulluhum fil jannah. Ini ku terus Ka'bul Ahbar tambah iman. Kalau bolak-balik cerita, meskipun kalian guyon, jadi wali ku rugi, selain kata Mbah Ahmad Mutamakin, selain rugi, kata Syekh Abdul Qadir rugi, mergi pengumuman, ya Syekh Abdul Qadir jane utkulil jannah, karena beliau wali, karena beliau alim. Tapi pengumuman kedua, waman ahabbahu, sing seneng ya mlebu. Kene jadi wali repote ra karuan, akhirnya Gus Wargo rodok pantes, ternyata pengumuman kedua dan para pecintanya. Ini wong goblok ya mlebu, wong manaki pantok ya mlebu, sing khatame Quran bloper ya. Terus niku ummatun sing farraqahum awalan summa jama'ahu. Umat sing sawangane pertama dipisah-pisah ana dzalim, ana muqtasid, ana sabiqum. Tapi engkok jama'ana wa jama'ahum yaiku padha-padha diumati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ummatun farraqahum awalan summa jama'ahum. Dadi gayane pertama di kelas-kelas ana kiai, ana Gus, ana rapati Gus, ana kiai dukun, kiai hikmah, macam-macam. Tapi jengben panggilannya mesti tunggal ya ummat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu jadi ummatun farraqahum awalan summa jamaah. Terus ngoten akhir. Terus semua nabi gadah hak syafaat. Tapi jenengan malah enak. Ora usah di hak syafaat, nganggo KTP ummat Rasulullah untuk jatah napa? Syafaat. Ora usah Qur'ane lanyah nemen-nemen, supaya seneng ngapal Qur'an untuk jatah napa? Syafaat. Terus niku niki kula cerita, terus kula suwun jenengan kedah bangga dadi khamalatil Quran mergi termasuk ayat niku ayat sing dadi alamat wong Islam ku jenise piye. Niku tenggene naskahipun Ka'bul Ahbar niku ummatun sing farraqahum awalan summa jama'ahum. Umat sing pertama sawangane diklasifikasi di kelompok-kelompokno tapi pada akhirnya summa jama'ahum. Haula biman zilatin wahida wa kulluhum fil nggih sing terakhir niki sing ngaji Bang Mutamakin tenan. Kula gadah naskah Arsul Muwahhidin. Nggih kula sinauni tenan dan beberapa kali kula napa nggih cari padanannya di Ihya, di Hikam juga di Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Niku beliau pertama cerita nggih Pak sausé mukaddimah beliau ngendikan anna salat mi'rajul arifin wa munajatus salikin wa taqarrub ila rabbil alamin. Beliau masih ngendikan fikih wa alam anna salata la tasihu ila binniyah. Niki kersane dadi seksi. Malah maca Mas. Anna sholata la tasihu illa binniyah wa takbir. Terus niki bukti nak beliau ahli Quran niki beliau masih ngendikan fikih. Terus beliau juga ngendikan tentang niat niki dianggap fardu inda Syafi'i rahmatullahi alaihi. Terus beliau ngendikan fikih masih wajibu qasdu fi'liha bi awali takbir, masih normal fikih, masih normal fikih. Terus lama-lama beliau ngendikan ini yang mulai busul wa amat takbir fa huwa qaulu ta'ala wa rabbaka fakabbir wa huwa amrun lha iki sing paling repot mestine wa huwa apa amara ibadahu niku kula waca ngangge ayu kabbirallaha ta'ala fi sholat. Terus
terus niat waya usolli fardhu dzuhri. Sak terusipun terus ini yang unik dari Mbah Mutamakin cara ngarang niku ngendikan wa hadhihi sifatu qalbil mu'minin ayil musaddiqin bi amri rabbih bi waqti hatta yukhallisa nafsahu min syarri wa yuqalu faidatu shalat tanha 'anil fahsya. Mun niku mun cerita-cerita niku terus terakhir beliau ngendikan itu tadi kan menyangkut takbir terus menyangkut qiyam bahwa qaulu ta'ala wa qumu lillahi qanitin terus beliau ngendikan la nak lungguh lungguh niku dalile teng Quran fi maq'adi sidqin inda malikim muqtadir. Terus beliau cerita bahwa salat itu ada qiyam, ada ruko, ada julus, itu ada dalil-dalil teng kene Quran. Terus beliau mulai ngendikan tentang makrifat li annal insan idza kana aliman bi haqiqati wa dzati wa sifatih kana huwa abidal haqqi wa dzakira. Jadi kalau orang tahu Allah sesuai proporsinya, maka dia itu abidul haq. Fasara aqluhu syahadatan wa qalbuhu hadiratan wa jawahiruhu musta'nisatan hatta mutmainnatan fi amri. Terus orang yang menyembah Allah secara benar itu hatinya tenang, hatinya hadir, tapi ketika wusul ke Allah malah jadi bingung karena Allah itu la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Terus ketika bingung wayu mestinya ini wayakulu tadi itu mriki ditulis wa yuqalu fi tahayyurihi ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyuran. Terus ketika bingung malah duma ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyuran karena dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah adamul idroki idrokun ini mirip ajaranipun Kiai-kiai Hajen, Kiai-kiai Sarang. Allah itu siapa? Ya pokoknya Allah itu mukhalafatul hawadisi, ma khotara bi balik fa huwa bi khilafi dzalik. Jadi adamul idrok idrokun justru kamu enggak usah bayangno suwan Allah terus Allah duduk di sini, Allah saya lihat di sini itu malah kafir. Mergo wa yakhulu fi makanin. Tapi pokoknya nek wis bingung malah iku dadekno wusule ning Allah taala ni dawuh Mbah Mutamakin wa yaqulu fi tahayyuri ya dalilal mutahayyirin zidni tahayyur. Terus yang terakhir cerita menyangkut syahadah. Kita kan sering deres syahidawaw annahu la ilaha illahuwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Demikian Mbah Mutamakin damel klasifikasi syahadah. Disebut pertama niku syahadah muta'awilah. Juga ini pakai bahasa Arab nopo boten kertos. Syahadah muta'awilah niku syahadatullah li nafsi. Allah wujud itu kan tidak ada siapa-siapa karena Allah wala si'amahu. Ketika Allah wujud kan tidak ada jenengan, tidak ada pulau, tidak ada langit, tidak ada bumi. Nah, syahadatullah li nafsi ini Imam Tamakin nyebut syahadatul muta'awilah. Syahadat yang awal, gue pasti sempat mikir ta'awala ya ta'awalu, ta'awulan itu ta'wil. Ternyata maksudnya itu awal. Ini gitu. Gue putu nih, gak jelas ini gitu. Muta'awilah. Ini jelas maknanya ini apa? Awal. Niki jadi ada tiga syahadah, muta'awilah, mutawasithah, terus muta'akhirah. Nah, terus niki lho waca, li'annahu la yakunu illallah ya'rifu bi nafsi la budda. Terus qala la ilaha illallah. Karena ketika guys, enggak usah ketika ya Allah kan enggak punya zaman. Pokoke kana Allahu ala syai'a ma'am. Nah, itu syahidawahu annahu la ilaha illahu. Terus wonten syahadah mutawasithah. Gini ku syahadatul malaikat. Malaikat itu kan misalnya Jibril kan diutus Allah jadi aku pakno bumi iki tak nggone gawe manusa. Dekne nyekseni al-amir geniku Allah, dia nyekseni sing apik digawe, makanya posisinya mutawasita. Terus Mbah Mutamakin cerita wonten syahadah mutaakhirah. Nah niku syahadah mutaakhirah niku beliau ngendikan sumal mutawasita al mutaakhirah taudani ilal mutaawilah. Terus intine pun ngeten. Kula kan gadah kitab wali kata lah, kitab-kitab Arisalah Al-Qusyairiyah niku riyen ijazah Mbah Mun angsal ijazah saking bae Mbah Ahmad. Mbah Ahmad ijazah saking Sayyid Umar. Sayyid Umar kakakipun Sayyid Abi Bakar Sato sing ngarang Iyanatut Thalib. Ahmad bin Su'aib riyen Mbah Su'aib ngaos teng mriki teng Mbah Murtado mriki. Buyute Mbah Mun riyen ngaos teng Hajen mriki teng Mbah Su'aib ngaos teng Mbah Murtado mriki. Jadi yang kajian ini Mbah Murtolo, Mbah Murtado lah jeneng-jeneng Arab ini. Terus niki kalau namung cerita betapa Mbah Mutamakin itu ahli Quran. Terus sama kita nak wonten khataman, kalau ini buatan kaget karena beliau itu ahli Quran. Terus mriki
naskah-naskah ini penuh dengan dalil dalil-dalil Quran. Terus wonten syahadah muta'awilah, niki mboten kula gawe-gawe niki. Wonten syahadah napa? Mutawassithah, wonten syahadah muta'akhirah. Syahadah muta'akhirah niku kita kenal Allah itu terlambat. Delok bumi sik lagi ngerti sing gawe sapa. Delok sapi sik lagi sing gawe sapa. Itu kan lucu kan, kenal makhluk lagi kenal khalik. Mestinya kan menyinggung sekali, mestinya roh khalik lagi roh makhluk. Lah mestinya makom paling tinggi itu araftu rabbi bi rabbi walau la rabbi lama araftu rabbi. Terus dawuh Abu Bakar Umar kan ngoten. Araftu rabbi li rabbi walau la rabbi lama araftu rabbi. Makanya la ilaha illallah itu dibarengi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah cara kitab hikam illa billah sing mari dadi wali, mulane kanzun min kunuzil arsy. Misalnya ngaten, niki rungokno iki sampean salah paham ora apa-apa niki kula ngandani sing kanca-kanca sing nom-nom sing tuwa mboten wani. Misalnya sampean muni ngene. Shallaitu lillah berarti kamu aktor, pelaku salat. Kemudian Allah itu Tuhan yang kamu hadiahi. Ya Allah, salat saya ini untuk engkau. Tapi tetap saja kamu ini aktor. Beda dengan kata-kata la sholata wa la siyama illa billah. Kamu itu tidak siapa-siapa. Tidak punya tenaga, tidak punya daya apa-apa, hanya karena pertolongan Allah. Sehingga la haula wa la quwata illa billah itu fana'un 'ani nafsi. Diri kamu, kamu hilangkan, kekuatan kamu hilangkan, dan kamu bisa berdiri sholat karena Allah. Makanya bi. Jadi ada makom lillah, ada makom billah. Nah itu yang kalau urutan klasmen bagus yang billah, karena dia sudah ada aktor. Ya saya ulang lagi ya, kalau sampai nemuni sholat itu lillah, berarti kamu masih aktor, yaitu pelaku sholat, pelaku zakat, pelaku sedekah. Kemudian kebaikan Anda kamu ikhlaskan lillah, berarti ada dua aktor. Kamu sendiri aktor, fa'ilu zakat, Allah sendiri subjek, yaitu qabilu amalikam, penerima amalmu. Tapi beda dengan jenengan ngerti kan, la zakata illa billah. Aku iso zakat, kabehku wae Allah. Makanya ada lillah, ada billah. Makanya redaksinya la haula wala quwata, buatan illa lillah, tapi illa billah. Jadi illa billah itu nafyun angkuwatika wa nafyun drotika kuwabeh niku, la haula wala quwata illa billah. Itu pun termasuk itu syahadah yang luar biasa. Terus beliau ngendikan wayah taju. Beliau terus ngendikan syahadah ini butuh ila arbaati asya. Siti tasdikun wa ta'zimun wa khurmatun wa apa masing-masing terakhir. Wa halawatun ya. Sangger ngono semacam. Tasdikun wa ta'zimun wa khurmatun wa halawatun. Jelas halawah. Niki kula butuh seksi mboten. Wah bener aku sinau wis suwi kok. Mboten niki mboten niat pamer kula tak cerita. Abu Bakar pas pertama dadi khalifah niku wonten tiyang mateni yarbu mirip ya mirip nopon. Singkat cerita wong beduine tak ket Abu Bakar ya Abu Bakrin hukuman saya ini apa? Terus yang Abu Bakar lu wonten Abdurrahman bin Auf liwat. Ya Abdurrahman bin Auf sini. Terus rembukan. Pas rembukan dua amuk kalian yang beduin. Amirul Mukminin ditakoki ra jawab malah takok wong liya. Abu Bakar nggih menungso akhire mangkel. Ya bedui srene tak kandha. Terus diwaca niku lho napa? Sebutin niku ya ya ladina amanu terus laya puluhan saya minas sidi tanalu aitiku merem terus wari mahkum ya alam terus niku syahadatu beniku niku sing masalah niku fajaza ummislu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dawa adil minkum. Wong bedui iki lho Qur'ane waca dawa adlin, nah aku mau adlin wahid. Mulane aku ngundang wong ben dawa adlin ben nyekseni wong loro. Ora kok aku goblok juga. Jarung butuh oh mboten tapi kerjinan goblok butuh tanglet tiyang. Jadi kalau ngajak Mas Nadim kersane dawa adlin mboten krana kula dereng sinau mboten. Mun kula sinau ni tenan. Lah kados ngeten iki kan kalau orang tidak orang Qur'an nyongkone iku sombong. Padahal Quran itu wonten bab dzikri rajuli manaqiba nafsi. Orang boleh menyebut kelebihan dirinya tapi niatnya syukur mboten sombong. Tomo niku dicontokno Nabi Sulaiman ngendikan ulimna matika tairi wa utina min kulli syai. Nabi Yusuf ngendikan is'alni ala khazainil ardi ini hafidun. Terus kabeh nabi mesti ngumumkan wa analakum nasihun. Amin. Jadi boleh menyebut kelebihan dirinya asal tidak niat sombong. Atus kula ngenten maca niki to nak mun sinau suwi. Kuwatir kula nak kula boten ngomong, sing ra sinau melok maca kan ribet. Sekarang kasusnya pesantren termasuk itu, kabeh kiai alim tawaduk muni ra iso apa-apa. Bareng wong do ngaji wong ra iso tenan. Ngamuk.
Padahal gara-gara ngaji wong liya mergo sampean gak ngaku iso. Dadi sing tak waduk yang mencelakakan ngene iki. Kata yang alim soleh mboten ngaku alim. Bareng umat ngaji sing ra iso. Protes. Padahal itu boleh babu dzikri rajul manaqiba nafsi. Ini Nabi Sulaiman ngendikan ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Nabi Yusuf ngendikan apa? Qala sa'ni ala khazainil ardi inni hafizun. Semua nabi mesti ngendikan wa ana lakum nasihun. Nek kula waca terus niki jelas halawah Mas engko niki halawah. Mergo wis diwaca kabeh dadi ngerti sing ora ketara ngerti mergo diwaca kabeh. Nggih syaratte syahadat tasdiqun wa ta'zimun wa hurmatun wa halawatun. Faman lam yakun lahu tasdiqun bahwa munafik. Jadi moca-moca tok rati tasdiq munafik. Wa man lam yakun lahu ta'zimun fa huwa mubtadi'. Orang salat tapi tidak ada takzimnya ke Allah itu mubtadi', orang bid'ah. Jadi bid'ah itu mboten perkara mau perkara tahlil, perkara apa sampean tahlil kok ora ambek takzim niku nggih bid'ah. Ora sing disoal bid'ah pitung dinane tok niku mboten takzim. Wa man lam yakun lahu hurmah fa huwa fasik. Jadi mbek wong Quran ra hormat, mbek ulama ra hormat niku fasik. Wa man lam yakun lahu khalawah wa huwa mura'in. Mestinya sih dimaksud itu bahwa muroin. Terus orang itu harus nikmati kebenaran. Mergi jengben ajaran ketemu pangeran wisen, delok dangdut seneng, delok maksiat seneng, bareng maca Quran gak ketok seneng, pangeran tersinggung. Mulane kudu seneng, wong kudu seneng duwe halawah. Dewe Mbah Mutamakin wong kudu seneng. Mergo jengben nak takoki pangeran, wong ambek maksiate seneng kok ambek taat biasa-biasa. Saja iki hebate Kanjeng Nabi ngendikan wa qurratu aini fis shalat. Nabi nak ngendikan nikmat terbaikku ya pas salat. Lah niki terus Mbah Mutamakin iki keramate Mbah Mutamakin nak darani salat ku arsyul muwahhidin. Wong wis salat ku berarti wis koyok wis ning aras. Mulane beliau ngene kemudian mi'rajul arifin wis nek salat berarti wis mi'raj. Kayak apa bangganya Mbah Mutamakin nek salat nyebute mi'rajul arifin. Napa arsyul muwahhidin. Jadi itu pun memenuhi kualifikasi dadi wali. Terus niki kula napa nyuwun ngapunten kalian para kasepuhan yen sagede kula nggih ngaji model ngeten nak kula terlalu sopan nggih mengke malah sebut niki alhamdulillah mun kula waos danten nggih monggo nak keluarga badhe napa memperbaiki ta yang jelas kula pesen naskah niki naskah model kuno dadi ora usah dinahwoni ora usah dieropi diwaca ngangge rasa insyaallah barokah nggih mampun ngangge